ning Gusti Kang Maha seniwati warisan sing para wali warisan sing punya bamugi kersa seniman alam seniwati kang wajib diati-ati kang wajib mati pupusti manunggali budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang sareng moran dibakar sirna tatonan sakloyonge mane wong seduluran mama tuan rumah ibu tuan rumah aja lali wong seduluran jembalas palimana najan awas sarang mama Andre reketi nambah lawan nambah elingan dilali-lali kamera baby bisa lali mimi Rafael reketi mama Rafael kang bayari sesepuh pegangan gede kepor sing dibanding dewe
kaya semut budal single, kaya semut budal single. Kelawan puji syukur alhamdulillah wa gendon sesambune sekabeh kadang santri kang ananing pondok pesantren Kedong sampun kumpul sedanten anggone nepati undangane kaya dene wa gendon mbok menawa wa gendon badhe ngupai pikersa atanapi salah swijining tugas ingkang mahawanter hemanan saya dumateng sekabeh kadang santrine Mama Kiai Ahmad Badawi enggal terang-terangan wa aja nganti tedeng kelir selendang sinaloka sumangga katuradan. Mangga sedaya para santri saking Kedong wis pada kumpul kabeh menghadap marang panjenengan. Nggih, mangga. Ajalali selawase pamayan tresi penjari Pajar kula dalem santri ewo Nggih, mangga. Wawan Erawan Hadir. Lengkap santri colet. Nah, santri sing paling aktif. Nggih. Iya. Mama Rafael, Mimi Rafael, sing dijalu aja sok digawe Pertama-tama Wagendon mengucap muji syukur alhamdulillah berkah kemurahan Gusti Allah sehingga kabeh para santri dina ieu diparingi sehat rayi. nggih alhamdulillah Amin. Mimin Baris sarang lime baca ini ajalali wong sedulur Dipai sehat jasmanine sehat rohanine nggih alhamdulillah sebab jarene sing aran sehat iku di atas niki segala-galane. Nggih, jelas ya. Satu bukti kelawan nyata rayi Contohnya apa coba? senajana urip ketunggun harta benda Nggih. sawae lega mobile pirang-pirang tapi yang kondisi awak sampeyan ora waras ya temtune ya mangsa enakan jelas blenak nggih tapi sebaliknya rayi senajana uripe sampeyan pas-pasan jare basane kerja esuk entuk sore luru sore peragat esuk tapi kondisi awak sampeyan sehat sampeyan waras ya alhamdulillah urip rasane bahagia nggih Rasane nikmat ning alam donya. Nggih. iya Katurin Paperiski sing Korea Paperiski matur kesuwun sing Korea Paperiski aja lali masalah wasi bukti kelawan nyata karena kondisi ini sampeyan waras sampeyan sehat
sehingga dina kieu tepat dina Senin bener ketemu karo sedulur kakanane desa Pegagan Blok Bangkok ya ini Blok Bangkok. Iya. sewise sampeyan dipai waras sampeyan dipai sehat sampeyan kudu bersyukur lawan Gusti Allah karena Gusti Allah upai kenikmatan daun nempel ning awake sampeyan silanga ukurane silanga bandingane sampeyan lahir di alam dunia dan dia manusia kang sempurna bener aja bener wa mulane kula selalu bersyukur apa kang den pai maring Gusti Allah wa ya artinya jareka Kepopendek sinapawananya jis Sindinya duli sedulur saking sing paling emak Bibi Ajis Mama Indri Papa Rizky emak sayang jare Mama Kiai Ahmad Badawi kawa sapa manusane sing selalu bersyukur kelawan nikmat saking Gusti Allah insya Allah wa. iya Artinya sewijine kemuliaan bakal tuniba maring awake kula-kula kabeh. Ananging kebalikane wa sapa manusane sing ora bersyukur kelawan nikmat saking Gusti Allah niscaya azab kang tuniba wa. Astagfirullahaladzim iya Rai jadi kita kudu bersyukur ya Bener. dipai rezeki setitik kudu ngucap alhamdulillah apa maning lamun dipai rezeki gede Bakal wis dibayar rezeki gede. ya alhamdulillah jadi kita kudu bersyukur lawan Gusti Allah Bener wa gendon. tentunya sampeyan rasakan kaget Nggih. kabeh para santri muridnya Mama Kiai Ahmad Betawi ya Rokok cendek pembuangan Bibi Paris sing tegas omong kang dingin Bibi Panjang Mama Rafael Bibi Rafael Mama tuan rumah ibu tuan rumah aja sok lamun sampeyan rasakan tanda tanya Nggih. secara wanter wagendon ngumpulakan sampeyan jare bahasane kumpul dadi siji durung waktune Nggih. ana perlu wagendon garap caturunding tuker pendapat kelawan sampeyan serening wagendon lawan sampeyan waktu biyen tujuane pada ninggalaken kampung alamane sampeyan pamit lawan wong tua lanang lawan wong tua wadon sering sampeyan gawa tujuan sing tertentu pengen pelajari ilmu agama Islam Bener wa gendon bener. lamun dipikir-pikir kula lawan sampeyan iblis salah pilih Nggih. Mama Rafael Bibi Rafael sing duwe sorong dewe aja lali selawase Papa Rizky sing duwe Korea satu dua tiga maaf dilihat aja mingkem baik Laka serenge jor enak. serenge kapan mau kah dadi wagendon lawan sampeyan iku jare basane lagi sabda guru nuntut ilmu maring Mama Kiai Ahmad Badawi kang anak ning pondok pesantren Kedongdong
Ananging mengkenen wagendon. Iya Sing Rai. mantap lingarti maring dirining kula. Yung biasane Mama Kiai ki selalu hadir ning pengajian, selalu ngajari ilmu-ilmu tentang ajaran agama Islam kelawan kula dan sekabeh kadang santri. Ananging ing minggu-minggu sekian wagendon Mama Kiai deleng kula-kulaan kabeh kayak orang biasanya wagendon. Kayak ana swijining permasalahan kang ana ning dirine Mama Kiai. Iya. Kok dingin mengko wagendon kang bakal nerangake Nggih mangga Bapak. ananging sedurunge nerangake pitakonane sampean setitik wagendon garap upai amanat ning kabeh para santri. Ayo Bapak. Sebab sampean iki nuntut ilmu ning Mama Kiai Ahmad Badawi sing diglati iwal ilmu agama Islam. Sebab ingat jare Rama Kiai singaran agama merupakan pondasi kita urip ning alam dunia. Agama pegangan kita Rai. Lamun ibarat kendaraanku agama rem ya. Ibarat rem. Motor lah remnya sering dilakani wong sejen. Oh, sering tabrakan. Apa maning mobil ya. Pada karone kita manusia urip ning alam dunia. Lamun ora berpegang karo agama, mantakan uripe kaco. Ora weruh bener. Ya. Nggih Bapak. Mulane jare bahasane pengen ngajari ilmu agama Islam supaya sampean dadi wong kang beriman. Sampean wong kang dadi bersoleh, bakti ning kedua orang tua, bakti ning negara, bakti ning agama. Oh, Nggih alhamdulillah wagendon. Ya artine kula lagi durung mesantren ananing Mama Kiai Ahmad Badawi. Jareng basane seklewang godhong yang pari wagendon. Yen anak angin sing lor doyonge ngidul. Yen anak angin sing kidul doyonge ngalor. Ananging saat saiki kula ana ning pondok pesantren Mama Kiai Ahmad Badawi jareng basane imane kula kuat wagendon. Laksana watu karang kang ana ning tengahing samudra. alhamdulillahirabbil alamin. Kerumuan Berarti bisa anak perubahan. sebab jareka anak paribasane Apa cek? singaran pemuda itu penerus bangsa. Maju mundur negara tergantung jawabannya nih para pemuda. Kapasitas sing dadi pemudane selalu sikapé masa bodoh. Saban dina gawene mabuk-mabukan. Saban dina gawene judi, main wadon, ngadu jago. Oh, apa maning ngadu jago bloli. Iya. Prigen kok nasibnya negara kita. Pemuda itu penerus bangsa. Benar. Mulane tolong ya. Sering waktu kian sampai iblis salah pilih. Nuntut ilmu nih Mama Kiai supaya ngerti ning ilmu agama Islam. Sampean pengen dadi wong selamat ning dunia kelawan ning akhirat. Selagi sampean masih urip nandura bener. Nandura jujur. Ajang rugikakan kelawan tangga lan batur. Ajang kandak-kandakaken wong sejen. Sering amalan sedekah. Mudah-mudahan besok mengko lamun sampean mundur di alam dunia swarga tempatnya sampean. Amin. Nah, waktu kieu wagendong garap upaya ngeruning sampean. Serening sampean rasa tanda tanya nyawang Mama Kiai Ahmad Badawi ning sejerone minggu kieu. Sampean aja duwe pikiran kang ora-ora Rai. Singaran perasaane manusia mangsa beda hapira. Yen awake sampean dicibit rasa lara pada bae wagendun rasa lara. Nah, perasaannya sampean yang sejroning minggu kieu tanda tanya kelawan Mama Kiai pada wagendun rasa korban perasaan. Biasanya Mama Kiai yen ulang sampean ilmu agama Islam, ngongkon belajar baca Al-Qur'an, Ngaji kitab. iya beli. Tapi ning sejroning minggu kieu sikapnya Mama Kiai seolah-olah orang perhatiakan mari ulang lawan sampean minangka santrine. Nah, kun wagendon. Iya kan? Nggih.
Mama Kiai kapan deleng ulah lawan sampean kan melengos bae raine. Nggih, Wak. Biasanya murah senyum, kin maka kapan deleng raine colet. Kayak deleng tembelek ayam. Kayak musuh. Bener belet. Bener. Iya kan? Iya. Nah, lebih bagus ya. Ajas grandang grendeng wadine ning gurine bae. Maksud sampean priwe? Secara langsung. Kula lawan sampean ngadep ning Mama Kiai. Bukan kita dia salah leban di kesalahan itu. Iya. Sebab sekarang manusia itu tempatnya Salah. lawan dosa. Iya. Bukan kita dia salah jaluk ampura. Jarang sekarang manusia bener baik itu malaikat, salah baik itu setan. Apa manusia urip ning alam dunia tempatnya lalih luput lawan salah. Ngomong-ngomong gak apa-apa sih dak bicara. Titipan. Ada titipan. Ada titipan. Ana wadomo. Ya wis bro dibaca dingin wadomo. Dibaca dingin. Iya. Delengakan matane pajar pendelak kayak ketemu karo demenan deh. Barang ning duwe wilayah basok digundangi bokatan sirah dulur yang kene pirang-pirang. Mungkin kiwa tensine kanggo Bapak Rizky jaluk lagune terang-terangan sing duwe Korea. Siapa? Sing duwe Korea Bapak Rizky. Mama Rizky. Bapak Rizky Mama Rizky. Jaluk lagune terang-terangan. Terang-terangan. Lebih bagus terang-terangan daripada disimpen ning jero ati. Timbulnya apa? Penyakit. Iya. Oh. Sing akeh kena penyakit stroke. Arep ngomong mliwani disimpen ning jero ati. Saban dina dirawati suasana beli kuat ning jero weteng. Timbulnya apa? Stroke. Stres. Masih mending terang. Ayo kanggo ngormati mama tuan rumah. Jadi masih ada waktu. Masih. Kapan masih ada waktu? Engko setitik wagendon garap senggol. Kanggo sapa? Ya langamane kanggo majikan lanang. Mama Kasta. Siapa? Bapak Kasta. Bapak Kasta, Ibu Rawon. Casina. Ibu Casina. Sebab Bapak Casta, Ibu Caskina, Casina. dinakin ini lagi jadi raja. Oh, Wis rogo-rogo. Dalan lagi jadi raja sedina. Iya. Bapak tuan rumah ngomongnya belin sampean. Anak Ngomongnya priwe? oh, kok dingin lagi terima tamu dingin. Majikan lanang pernah ngomong. Ngomongnya priwe coba. Ngomongnya mengkenen. Mengko jelamun aja tanah yang dina Senin jagate panas. Toli galang sandiwara lingga buanane sedurunge beduk metu. Majikan lanang iku garep sawer duit. Pirang atus. Pirang atus. Aja padu 1.000 bae Sampisan keracapan kabeh. supaya kebahagiaan kabeh. Majikan wadon. Sejen karo majikan wadon. Ngomongnya mana? Anak Priwe coba. ngomongnya lo si papa nyawer bagendon karo duit kah. Kok dingin? Nyeluk sampean papa. Oh, Undang majikan lanangnya ku papa. papa. Kita mah nyawer bagendon ku je pabrik karo duit. Karo apa? Karo beras. Pirang ta? 2 ton. Senggol maninjar. Iya. Kanggo bapak undangan karo ibu undangane. Iya. Ora ketinggalan kelawan bapak pajengane. Iya. Ora ketinggalan kelawan pemuda pegagane. Iya. Beli ketinggalan senggol kanggo demenan gendon. Khusus gue demenan yang begagan. Siapa? Sembo sing lagi jaga penjaringan. Enak demenan karo wong tua. Masih doyan anaknya mah. Idep Hidup orang jalur belanja. dikecupe mulur. Ayeuna nembange sing enak dihormati majikan lanang majikan wadon. Mudah-mudahan bakal sawer duitnya 1.000 berhasil 2 ton. Iya mau boleh udut singkang suanda. Coba. Bapak Rizky. Sing duwe Korea. Sing duwe Wabil khusus kanggo mimin anda sing cocok. Mama Ecika. Mama tuan rumah. Ini tuan rumah. Sing lagi berbahagia. Bangun yang kayu ini. Genap benes. Mangga Bu, Pak, pada sawer
buanane Suki Mangaliado Niko Tangerasa Wabil khusus kanggo Nasot Ikaje kanggo Kang Arya Production Coba sayang orang Mama iya Kang Tepor sing dibanding Kang Tepor sing dibanding Bapak Rizky Kang Tepor dimanja orang disengit dia lawas rumah tangga yen arep milih dunia Ayo di pedalan aja gelem Mangga pemuda pedagang blok Jago Bangkok yen arep milih ganteng lagi bengi nang apani kita gelem Mama tuan rumah Mimi tuan rumah Ajak lalen karo wakin dodeni Dihormati nang sedulur isi pegagan nang pasira gelem aos apa Mimi Iwan Mimi Wan Mama Rafael Mimi Wan Mama Rafael Mama Rizky si dua lagu Mama Rafael Anggo bapak Pasta Brik Mimi Asik Mimi Iwan Mimi Rizky Mama Rafael Mama Rafael Agak Mama Rafael Mama Rafael kita wong larat Sama ayo Mimi Iwan Mimi Iwan Mimi Iwan Bekas majikan Mimi Agis Mimi Agis Sumenggawa badan kepanasan kehujanan Dipupuk Iwan Wabil khusus kanggo Papa Yajis Papa Yajis Papa Iwan, Papa Papa Yajis Rafael. Papa Yajis Mama Rafael Mama Rafael nanging Mimi harga Iwan. diri Mimi Iwan. wong larang Mimi sing Iwan. dadi lagi Siapa Mimi? Mimi Ria Mimi Iwan Mimi Ria Mimi Ria Siapa Mimi Ria? Mimi Adi Mimi Adi Mimi Adi Mimi Ria kita Mimi Ria begadang Mimi Ria najan metu awak abang mewah mewah Wah mantan tuan rumah Popo orang Mama Rafael. di Mama Rafael. iya Papa Ajis sun kawin karo sirah Mimi tuan rumah Majikan wadon. Happy bengi aja gelem karo kita Lawan mama tuan rumah Majikan Nana arep milih ganteng Anggo Kang Ajis. bengi nang apani kita gelem Mama Rafael Hey Papa Rafael Terus wong mantan majikan wong Mantan majikan Anggo mantan majikan Mimi Ajis Mantan majikan Mimi Ajis Coba si Faisal Mantan majikan Mimi Ajis Mama Ajis Hey Mimi Ajis Mimi Ajis dihormati wong dihormati Mimi Alif Coba kita wong larat Mimi Alif lagu ninggalan pencitraan Mimi Alif orang kang
Ajis Mimi Ajis nanging harga diri wong lanang sing dadi laki najan cuma lanjut ning omahe ora suci ati suci lara nyata Bapak Ajis ning mantan majikan wong kudu pegatan najan metu awak apa di jalan manjari kesabarannya buku masyarakat kita orang yang pakai Rafael dilelara iya pakai Rafael asik kawin karo sirah milikan lagi berjiwa aja gelem karo kita siapa nih? Wah kudu sabaran Apa Malik terus mantan majikan mantan majikan siapa nih? Mimi Ajis Mimi Ajis Bapak Rafael Matur kesuwun Mimi Ajis mantan majikan matur kesuwun Mimi Ajis kagian Mimi Ajis terus dipakani bae Mimi Ajis Mimi Ajis Mimi Ajis Mimi Ajis candak aduh klesan kabeh sedulur rayi ya mantan majikan sawer Mimi Ajis sawer majikan itu sawer turun alhamdulillah sewise majikan upai udut ya ayo kita bareng-bareng andongaken ajatane bapak tuan rumah mudah-mudahan sing awit awan sampai tekan bengi aja nemu alangan lan rintangan rayi waktu kian sampean tanda tanya ya mari Mama Kiai supaya lebih jelas aja atuh karo gendon ayo bebarengan ngadep ning Mama Kiai Ahmad Badawi ayo ayo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kepirang sing ketepian akhirun nanging gunung lawas ketemu mani pamai Paris mimi Paris mimi baca yene makatone mani mimi ajis iman saya beli bakalela bapak tuane diseng bapak diseng sing di warung cilik kecelali sanabani kakek pun sing jual tiba-tiba kecelali masalah masih aja guyon digodek kaget sekarang guyon sing sopan Aryo apa ku guyonan bae iki kantor semangga Kang Buel sesambuni kadang pasukan termasuk prajurit anak ing Mataram menunaikan perintah saking sampean yaitu melacak keberadaan kunci makam keramat Gunung Jati Kang Bul. Papa Rizky aja lali meduluran Bangga orang tak sangka ya Raji kalau ada orang tak duga sewise kunci Gunung Jati ditahan iya gara-gara ada kunci mau orang bisa dodokakan keberadaan Kiai Ahmad Badawi iya ya memang lawan tak pikir sing saya kepikir anane kakak mandor Kaliwongso sawise bergabung kelawan wong kulit putih lagi dene tujuan pembangunan dalan Pantura antara Jawa Tengah lawan Dermayu bener Kang sementara kian sirap untuk berwaya Raji siapa sing berkuasa anane Gunung Jati kelawan Gunung Sambung iwal Kiai Ahmad Badawi memang bener Kang Bul tujuannya kakak mandor Kaliwongso kira-kira Kiai Ahmad Badawi gelem nanda tangani pembangunan dalan raya antara Jawa Tengah kelawan Dermayu kang melintasi Gunung Jati jareng basane tokoh masyarakat pilih sepuh respon anane wong-wong kulit putih kerjasama kelawan Gusti Amkurat gawe dalan Pantura Indramayu sampai Jawa Tengah tapi ternyata Kiai Ahmad Badawi ora respon lan ora setuju anane Gunung Sembung lan Gunung Jati dibutur digawe dalan sing kebon magede
Ya kadang-kadang mikir Raji singa kaya manusia ku keblinger pikirannya. Anane wong kulit putih, anane wong Belanda, cara wong ngomong itu merupakan penjajah. Penjajah bener. Padahal anane wong Belanda, anane wong kulit putih kami seneng, kami bahagia. Anane masyarakat kita. Mama tipnya Bebe tipnya si hormati. Pengen bakayang apa singaran roti? Ha bener Kang bener. Pengen bakayang apa singaran susu? Tapi sewisi anak wong Belanda, anak wong kulit putih, kita itu bisa merasakan sejarahnya. Bener Kakang. Wis melu menikmati Sakian bagi dongeng susu. Rumah ibu tuan rumah adalah selawale, adalah liesa umure. Rokone Ci Samsul. Iya beli aja. jabure bolu Jabure bolu. Awan babi orang sok turu. Ngomongan baik, ngomongan baik. Bener Kang bener. Gomulane ya. Anane wong Belanda iki gawe seneng rai. Penting apa palawija? Bila muda sedih hati bibedika, singgahnya tempat jelas deh. Mulane sampai kapan bae juru kunci Gunung Jati lamun bisa nembusaken keberadaan Kiai Ahmad Badawi sampai tekangan ndiraya pasti bakal tahan selawase. aja dipai ampun sedurung membuka keberadaan Kiai Ahmad Badawi. Mama rapain, bibi rapain gede. Aku kakek porsi dengan tiba Bombong karo sekot kaseneng ngerupane. Oh ya pasti kan. Sawise orang kurang sandang kelawan pangan, sawise bergabung kelawan wong Belanda serba kecukupan. Kayak mangane bolu karo roti barang bawa karo wong Belanda. Iya bener kok. ya. Seneng Kang. Macam dilayani, lebih salani. Mama yang tri, bibi kampretnya gede. Padahal persetujuan ini tinggal wong siji. Bener kan. Kayak dene Kiai Ahmad Badawi. Lawan Kiai Ahmad Badawi gelem nandatangani pembangunan dalam Pantura ora lawas bakal dibangun. Laka sing beda, laka sing mempertahankan Gunung Jati kelawan Gunung Sembuh digusur. Memberi gigi, memberi dia celali sini Korea dewe, ajalani selawasi. God. Meredea kita ke arah takon ya. Kenapa Kang? Dal sirang priwemu priwe ke melu senang. Priwemu priwe ke melu bahagia uripe. Sawise anane wong Belanda tekani Pulau Jawa. Kini bapak kita takon. Takon apa? Bokatan sirang ki grungu-grungu. Anane Kiai Ahmad Badawi bokatan grungu. Da sirah bagawe layak-layak bae uripe. Turba surupa Bokatan grungu. Kabar Romo Ahmad Badawi. Ahmad Kiai iya. Bokatan sirah ke grungu. Anu je cari dalang sandiwara seleting bawa neng angin kolepat bawa neng kilat ngurungu beja palawarta Kiai Ahmad Badawi gitu anak neng legok anak neng jaga bokatan grungu ngerungu beli Badawi. iya aja Badawi ya baik Kiai dipai Kiai bokat sirah yang grungu di kono bokat karo Kang Kepor Iya, si Badawi. iya ucap pegel teman-teman
Iya Kiai Ahmad Badawi kok kata sirah ngrungu. Ngrungu. Lah mau bakal sirah ngrungu mak kita kigot aja sampai pegel glati-glati deh. Sebab apa? Sing diglati ki menusa. Sejene benda mati, bakal benda mati bakal jarane kono ya di kono. Bakal sing diglati menusa dene pemikiran. Bakal cara pemikiran yang itu. Bakal cara pemikiran yang alor. Sementara kian sekot terang-terangan melawan si kakak. Kita ini mana-mana baik. Itu rokokan berisik kita ngomong. Iya saya Badawi. Iya. Dengan deh. Romo. Di kuno. Wingi mah. Wingi sakit padam. Tinggi. Wingi ku reang kuning parean. Iya. Jare Diana Badawi. Iya. Ning trungtum. Sing parean. Trungtum. Ngalian trungtum. Iya Badawi ku. Badawi. Ya. Ya terus Ngalimaning. Iya Ahmad Badawi ngalimaning. Iya. Menti maning ngali aku. Lego. Ya jelas sekarang manusia tergantung pikirannya. Separ Dadi sing trungtum ngali menglego. Ya. Badawi. Iya. Terus kene priwe? Ngali. Sing lego kok alimaning. Iya. Ngali menti maning. Iku tuwak kono Pertamina. Mula ngali bae temen Kiai Badawi. Ngali ngendi? Ning warung lowek. Baru hari ditakoni ku mana-mana baik. Tadi Badawi ki ngalimaning. Iya ya kali-kali dipanggil mene dengan. Tadi saksine arane warung Lowek. lagi apa mono-mono kok? Agak nganyang. Nganyang apa? Nganyang gabah. Kune Badawi di Badawi muntur tangkai bos ning gabuana. Kiai Ahmad Badawi. Kun Badawi di sini Muntur. Bos gabah. Iya. karpet dingin sirah sini. Lah pertanyaan bakal dicatok Bom kayak bom. Siji nek Kang siji nek takonana siji nek. Ada apa Kang Bur? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Weh. Iya Sun, ada apa? rasanya nggak kebak atas penenggeran maning. Apa sih? Kutas kates orang aberan. Apa sih? Sing siji sampai pecilakan buat kita membadawi ngendi. Takon apa sempeane ku? Takon apa sempeane ku? Sepian aja. Bom sampean kono sampean. Menang asek. Ditakoni peta beli. Menang asek. Sekto menang. Wes ada kemana? Kita nih harus berdarakan cerita. Kalau bedarakan. Oh, beru berarti beru kan. Ya paham. Beru jalur ceritanya berarti. Bro. Tadi bapak merokok akan. Oh, Si kakak ngomong karo segot. Awas saja kayak segot. maksa beli kita. Segot mengalor ngidul ketan ulur sampai tengah ploek. Pokok kita mau Kiai Badawi. Nembake ngurungmu. Nembake ngurungmu. Ngurungu konon. Warung lowek ke sebelah kanan Pertamina. Menengah. Harapan ngomong. Kayak paling kurang kawan ini kemana? Kiai Ahmad Badawi ngomong ngendi? Oh, Kadrawi. Kadrawi pedagang bakmi kan bom. Takut kuliah tuh. Kari mau ngomong ngalor ngidul oleh ploek. Iya. Aja Padra. Weru Kiai Ahmad Badawi weru. Paham. Go, kayak bom. Urai kuwenku angel segot. Kayak wudun. Menang. Ya Artides. Tadi bobo weku weru keberadaan Kiai Ahmad Badawi. Bakal bobo weru keberadaan Kiai Ahmad Badawi. Bro, ngomong kabar si kakak. Perlu candak kebadan. Oh, tadi Kang boleh pengen weruh. Iya. Ahmad Badawi. 啊 Ki asale ki mengkenan. 啊 Menengah. 啊 Menengah. 啊 Menengah. Menengah.
Bunda apa-apaan sih Raki? Biasa lek kok Cerita, arep cerita. Arab cerita. cerita ada sandiwara. Bunda sirana kayak Ustadz terus Sandy boy. Kang siapa kan? Kang Buel. Kang Warnoto. Kang Ahmad Badawi. Kiai Ahmad Badawi krokna segot. Oh, Menang. Kepret malang. tahu ini pisan mana? Wes maning sirana. Mongkol bae orang. Gagian. Kok Penting. penting. Penting tahu. Kiai Ahmad Badawi Ya. lagi esok jam 7 kok geret-geret gerabakan. Siapa? Kiai Ahmad Badawi. Kiai Ahmad Badawi. Iya, Geret-geret gerabakan. geret-geret gerabakan. Banditakan segini. Iku ning sawahku ku lagi gerabak. Kenapa orang dicandak sih Raki? Ya ora weru ta ditutupi raine. Kiai Ahmad Badawi di kono. Kiai Ahmad Badawi anu pegagan. Maning makasih petak. Mana wis? Ori mau takon kene dicewek. Tanggane Ustadz. Ora jelas bayar tak. Ngomong bapak ada kentang. Ngomong bapak ada hebat. Pemuda Indonesia. Allah kok keris klota. Lembang sing pambalaras. Karo gamelan ora mancing, apa banding karo piano sirana. Sirana pengen nembang. Bruk cak. Bruk kerowakan bruk. Trok. Aja maling kurang gawar glendek. Bruk. Nang malam minggu nang lagune nang. Ayo. Malam khusus kanggo Kang Buel. Iya. Aku pakai por. Kanggo Kang Epor sing duwe wilayah. Orang ketinggalan kanggo sing duwe Arya silang streaming. Production wong edan. Salam. Cak kare rawa kabeh belang kencak. Salam kanggo Mbok Reang sing ana ning Singapura Semak. Madumung. Ini rumah kan Bapak Reang mah. Apa judulnya nembangnya? Malam minggu. Wes kare rawa kabeh kencak. Enak gua apa Bang? Malam minggu menengah dingin. Kabeh kagok. Kok dingin? Malam minggu, malam Senin. Iya, malam Senin, malam Selasa. Selasa. Wes. Ngitungin dina kan. Ya mempo karek hitung dinan emang. Iki mata gripet karo gamelan. Wes program tole. wis kaya kono nembang Ana repek. Ora ada duit kuno Kang Buel. Lebar repek kelingan. Cak bro. Aduh, ganteng kesawang pada serupan. Oh sasawan lu. Seneng Ngalih. dan kula dadi jodoh. Oh lagi temen bocah wadon. Iya ora kelakon. Masih lagune masih. Hah? Bro. Ya masih kan. Masih gangkon janji nang plastik kan. Udah dodol pada jenang plastik. Wis nembangnya wis. Wis Kang doyok teka. Wis. Wes sore. Ya. Yang sedurunge kita artinya jaluk pertanggungjawaban kunci keramat Gunung Jati ning kene kanggo melepas rasa lelah. Bener Kang. Sawise kita berhasil nyandak bebandane kunci keramat Gunung Jati sing lagi disandra. Ya. Sedurunge laporan lawan Gusti Mandor Taliwongso. Ya. Ana titipan omong. Oh ya perlu diwaca to Rai. Mari ngormati mantan tuan rumah. Siapa kono? Mamai Ajis karo Meme Ajis. Mamane Ajis. Kanggo majikan nom bos Taiwan. Siapa Rai? Sing nembe teka lagi wingi. Ayo dihormati Rai. Uang entene masih akeh Gang. Cemelang ya Rai. Iya. Kien saking Mamai Alim sing Pekanbaru Sumatera. Aduh ya Kanggo nakalipe gede lan uga kanggo Kang Kepor sing duwe anti bandit lan Kepor nurule geding lan uga kanggo Kang Rusendi bos gesek sing duwe wilayah Rusendi. iya bos gesek gesek mampu lagi kan jaluk lagune ora bagus ora bagus Ya ora bagus dah besak sekot. lagu pulang enak kelewan bos gesek
Ya, kanggo ngormati mama tuan rumah, meme tuan rumah. Iya. Siapa jar? Kanggo mama Kasta, meme Casina sekeluarga sing lagi berbahagia. Orang kalian karo majikan om. Lamun bisa lama meme Casti. Kanggo meme Ajis. Ya, orang bagusnya diputer. Kanggo uang pegagan. Lagi streaming. Oh iya, kanggo sing lagi live streaming Arya Production. Kanggo nok mini sing ana ning Taiwan. Ya, Nok Ines, Nok Dayuni, Bos Ota. Papai Dinda. Terus Ago Noktika yang punya Thailand. Anggo Ngidin. apa mana dia? Aku Nok Yos, Meme Uut, si Malang Sari. Arab Bokom sing di Ago dasar. Denda Yuni. Yang punya Yos. Bilasan. Nokika sing di Bali. kanggo nok Resti sing ana ning Bali. Yang punya Taiwan. Kanggo Ago majikan Noktika. Bos Taiwan. Papai Dinda. Aku Kang Odik Sajidin, Kang Meme Casina. Ago Dok Nesi. Yang Mama punya Kasta. Wong wadon eman di ayune Arya Production. pedes sifate Aku Nok Wawa, Nok Yos, Kanggo meme Ajis mantan tuan rumah. Mama Haji. Aku Nok Ines, Bos Cilik, Nok Dayuni, Bos Ota. manis pisan omongane liyakan Kanggo Kang Kepor sing ganti bahagia. orang bagus kelakuane ngobrol cinta sampai sudah korbannya Aku Meme Uut, sing di Malang Sari. eman di ayune Aku Nok Yos, Kanggo majikan. Aku bapaknya Dinda Anjem Aku Ahmad Didi Mi, nama siapa Mi? Aku Noktika yang punya Thailand Mamai Ali. Mamai Ali, ayo saya baru. Mamai Ali, tinggal bukan Mamai Ali. Bakul Silo Dilolos kan di kami. Tapi sampai ulana Ake sing jadi korban Bujuk rayuan Mana yang menene saya Nok Ines, Bos Cilik. Sayang dudulana Sama Nok Dayuni. Kita cinta Mama Ali. Dengan ada dekat baru. Aku Nok Yos, Nok Berapa, Nok Esi. Aku Kang Epo. Aku Nok Sedikit. Ane orang siji sing saja gilir ganti ngobrol Kanggo Mama Haji. Mama Haji. kita Mantan tuan rumah. menimbang batin melangsa Mamai Ajis. Mama Haji. Mamai Ali. cinta Mamai Ali, sabuk Mi. Mamai Ali. Mamai Ali. Sedap. Kanggo Kang Ebo. Sama siapa? Meme Iwan. Meme Iwan. Meme Iwan. orang bagus kelakuane ngobrol cinta sampai Kanggo majikan Bos Taiwan. Aku Mamai Ajis. eman Ayo, ya, terus. eman di ayune Aku Nok Ines. Nok Dayuni. Kanggo Sandu yang punya gaya Bos Taiwan. bos Ota Dayuni udah dapat Mama Haji. Ayo, Mantan tuan rumah. Meme Haji. Nana Haji. Bapaknya Dinda Mama Haji. Tiga
Bapak Mimi Wajar, Bapak Hendri, Bapak Hendri, Sisa jadi ganti berharga diri Duh kita mah bagaimana Denimbang batin kita menggigir cinta Bapak Hendri, Bapak Hendri, Bang Sari, Bapak tiga yang punya daya Wadon manis pisan onane Bapak Hendri, Bapak Hendri, pedes Bapak Hendri, Bapak Hendri, orang bagus aku nulis ngobrol cinta sampai sur jadi korban aku nulis eman ning ayune matur kesuwun nokeris ayu banget Suratnya diwaca dingin. Mamai Alif, Mamai Ajis, Meme Ajis mantan tuan rumah. Kini masaking Mamai Ajis jaluk disebut terus jaga gang. Salamnya kanggo majikan nom sing nembe teka sing Taiwan. Majikan nom Sing tau teka sing Taiwan. kode sawere karo duit ente. Sewu ente khusus kamu wayang merah. Mangga gang. Sementara kini si kakang jaluk pertanggung jawabannya Alane kunci Gunung Jati. Bener gang. Doyok, Grabat, Seret Castro. Ayo Kang. Castro sebagai juru kunci Alane Gunung Jati. Aku jaluk pertanggung jawaban sirah. Jangan diselera mengingati membungkam seribu wasa. Ningali keberadaannya Kiai Ahmad Badawi. Castro ngomong sirah. Jawab sirah. jawab waduk wae jawab apa waduk pet konidin wudelenge koyo angelku keluarga menyan kira kunci waduk wae mulai gerak diam Jawab. Ningali keberadaannya Kiai Ahmad Badawi. Jawab. Ampun Gusti, prajurit Mataram selaksa deduka sewu bebendu asrah pati nyuwun kesan. Kula niki hanya tugasnya kunci, tugasnya jaga makam para wali. Persoalan masalah pemerintahan aja tambah takula Gusti. Aku paham bahwa Castro itu kunci Gunung Jati. Tapi orang mungkin Castro itu orang weruh keberadaan Kiai Ahmad Badawi. Bener kan? Mungkin panjenengan kedulen-dulen milari yaitu Kiai Ahmad Badawi. Lama boten keberatan tujuan panjenengan iki kados pundi Gusti. Castro pengen weruh ya. Segala tujuannya aku apa mulanya aku ngerasa kepatiwasa pengen ketemu kelawan Kiai Ahmad Badawi. Castro rongokakan bakal sirah pengen weruh apa sih dari tujuannya aku? Castro kakak wader kali wong soe lagi jadi tujuan sawise bergabung kawan wong Belanda
sawise bergabung lawan wong kulit putih lagi dari tujuan yaitu akan pembangunan dalam pantura antara Jawa Tengah lawan Indramayu. Cuman sing diharapkan marang Kakang Mandor Taliwangsa tinggal persetujuan Kiai Ahmad Badawi kang turunan datakani. Sebab Kiai Ahmad Badawi sing bertanggung jawab anane keramat Gunung Jati kelawan keramat Gunung Sembung bakal digusur digawe dalan pantura kuwen ku Kastro. Ngerti paham? Kula ngertos. Dados sing dadi persoalan karena Ahmad Badawi ora gelem nandatangani proyek pembuatan jalan sing sasiki lagi di jalanaken dibangun marang prajurit Mataram sing gabung karo wong-wong kulit putih. Kulit putih, Kastro. Proyek mau yang ora salah rute Indramayu sampai menuju ke Jawa Tengah lan seterusnya. Iya. Nah ning kono proyek mau ning tepate ning Cirebon Rajang sewijining tempat keramat Gunung Jati kelawan Gunung Sembung. Melintasi Gunung Jati kelawan Gunung Sembung. Jadi tujuannya Gunung Jati kelawan Gunung Sembung itu kudu dibongkar. Pasti. Kudu digusur. Ya, kanggo jalan. Aduh Gusti, ya semonten damel maaf. Bila ucapan kula cendek damel sesek landung damel tersinggung. Apa Kastro? Sebab itu kang becik senajan pahit dirongongna wajib diomongaken. Ya. Hari munggu jari pendapat kula masawon sampeyan iki. Sawon. Iya. Salah. Sampeyan iki aja gelem dikerja bodoh marang wong-wong kulit putih. Apa maksudnya? Itu sebenarnya mengandung politik. Wong Belanda sengaja arep menggusur Gunung Jati, Gunung Sembung, bukankah Cirebon luas? Tinggal kari dibokaken, kenapa diharuskan nerajang Gunung Jati, Gunung Sembung? Iku tujuannya wong Belanda iku sengaja mengadu domba umat. Para ulama sing wedi mati tentune nurut gelem nandatangani. Tetapi bagi Ahmad Badawi demi mempertahankan situs makam pahlawan, makam para wali, sampai kapanpun Gunung Jati tetap dipertahankan, termasuk Pulau Gak boten setuju. Kastro, dari pikiran si kaya mengkonon salah. Tiang kepe anane wong Belanda, anane wong kulit putih tekanin Pulau Jawa itu dianggap penjajah. Orang mungkin bakal gawe senang, orang mungkin bakal gawe bahagia lawan masyarakat Cirebon. Salah pemikiran Kastro. Hari jare sampai dari wong Belanda iku asale wong endi? Ya wong luar. Wong luar. Wong barat. Sampai kudu berpikir secara jernih. Ari wong barat iku ajaman menusane. Angine wong barat, angin barat iku gawe bencana. Angin barat gawe penyakit. Budaya barat gawe rusak moral para pemuda. Apa mana menusane? Kok kenang apa sampean wong Belanda didukung? Dibekini sampai berarti orang bela marwah pribumi, belane wong luar sampean. Kastro, tujuan wong Belanda tekanin Pulau Jawa kau seneng. Ada wong kulit putih tekanin Pulau Jawa kau bahagia. Bapak Kastro, dari pikiran si orang-orang itu salah berarti Kastro. Gawe seneng sote sampean minangka antek-antek wong Belanda. Delemen rakyat, rakyat pada sengsara, rakyat pada kelaparan, pada gedendase karena asis bumi, asis rempah-rempah selalu dirampas barang wong Belanda. Kastro, Kula, aku mau berdebat lawan sira, aku mau urusan lawan sira. Kastro aja sok coba-coba memancing-mancing kepanasan aku. Si penting Kastro selalu tanggung jawabnya dengan keberadaan Kiai Ahmad Badawi. jadi sampean ngeten kula kokon buka keberadaan Ahmad Badawi. Ya, Daripada urip tercermin bangke lebih baik mati tersalang tanah. Daripada urip nyandang hina dari pengkhianat wong-wong Belanda, lebih baik mati secara terhormat. Kastro, Kusuk boyan isun. Kastro berhadapan melawan siapa? Kastro? Ya prajurit Mataram. Prajurit Mataram. Manusia sifat dihormati.
manusia sing patut dihargai. Kenapa Kastro orang bisa menghormati aku sebagai pejabat batalan? Yang hormati so tenari bener hari tindakannya sawon ya sampai kudu diuntak Bajingan. Coba-coba ngelawan berwasa. Pengen lara badannya ya iya memang. Bajingan. Kurang ajar. Bagus. Iya. Gerabak. Dihajar. Ajar lagi. Bajingan. Kurang ajar. Kurang ajar. Ngomong. Iya. Persiapan. Iya. Ku peringatkan sekali lagi, aku masih dengan kesabaran, aku manusiawi. Lamun Kastro kalau menodongkan keberadaan Kiai Ahmad Badawi, urip mesira. kula nyuwun karomat para wali nyuwun kula dilindungi anak putu Onan, kuku segala pendira di sirah. Hayat Ahmad Badawi Babang, sabut alat tajam. Beres. Kastro tipikas jangan. Lakukan. Bodoh. Satu, Iya. dua, tiga. Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Awas lagi. Singelon, sing kidul dikepung. Ocan mau digabung. Prajurit Mataram, ayo kumpul. Apa sih kau? Orang yang macan kucing. Mau nyembelih aku goblok berkena di sembelih aku. Wis, rombongan entane wis. Omongan geblek apa? Rombongan sing geblek-geblek wis. Edan. Aja jadi bahan pikiran aja. Apa dasarnya sih kakak ngomong kayak konon? Maksudnya kakak? Kiai Ahmad Badawi. Kiai Ahmad Badawi langka kunci mau dipangani macan. Maksudnya Kang Bul kunci mau mati di mangsaning satuan macan. Pasti. Berarti kita itu orang di des dosa rai. Buntu Kang Bul. Butuh priwen. Pogok lamun wong lunga malah kadalan maning. Mentong. Tadi kita jadi tujuan pengen anggelan Kiai Ahmad Badawi. Nah, Kita iki buntu. ya takutnya dari siapa? Kunci mau mati, sedangkan Kiai Ahmad Badawi dulu ketemu. Sirama on pikiran. Sirama cetak pikiran. Maksudnya Kang Bul? Cari wong Jakarta ngomong, malu bertanya sesat di jalan, segala permasalahan apa bisa orang weruh, takut kalau menawang si weruh rai. Takonnya siapa? Jadi siapa bae ini menusa. Bambang. Berarti kompom wali tugas. Apa sih? Takon ingkang epor sing duwe anti bandit. Iya. Nah, takon ingkang sondana sing duwe aneka tunggal. Benar. Ning endi anane Kiai Ahmad Badawi? Anane. Hah? Terus. Kongkon takon mana? Yang wis sementara kian, Pripun Kang Bul? aja nganti buang-buang waktu. Nggih. Kita lacak keberadaan Kiai Ahmad Badawi di daerah. Sembari kita merayap takon bok menawa ana sing weruh ya Kakang. Konon ya. Mangga sesarengan kula tinggalaken hutan belantara Kakang. Konon. Nggih. Notong. Mangga. Saya wis waktu kelawan saatnya kita mangkat beberangan lacak keberadaan Kiai Ahmad Badawi. Mangga Kang Bul. Kiai Ahmad Badawi aja sambat kali ya. Bom ajang anti kelayakan. Ayo beral budal dilacak keberadaan Kiai Ahmad Badawi ya. Bisul kepegangan
Kaberatan nyicuri ning sadina loro kena disiksa ning keturunan saking ciketu dhewe sing awit wingi gulati ngalor tok ngalor ngidul tok idule jare basah gulati kacung jaka benci bocah mengendi parane rasane marasane curiya ketempuan yang sing dadi rasanya seumur kangge para pamesa aja wis mah bapane sibuk molah menggawe jareng basane luruh pangan sedina luru esuk kanggo sore luru sore kanggo esuk kaya dene kakang Kisoma ya Allah cuman kanggo ngempani jaka besiri cibaca diri mimi aji ketulis mah bakawanca sing di eman-eman sing di sayang-sayang langkaman senajan anak oleh nom-nom anak pupo kaya dene kacung jaka benciro oleh kasih sayang ning kakang Kisoma sayangi luwih-luwih Mama Ci sareng Mama Andre gede sedulur dewe aja lali Mama Win salawase baka jetak tasak sing lunga-lunga sing kerjaan sing usaha lakamaning burune jaka benciro takon kacung jaka benciro ya gona takonana sing dadi rabine kono nok juriya wong ayu wong gembleng waras ta wis masak ikata ditebruke manusia mama edipnya sing kebon mangga kelingan genane mate kadang merasa cemburu sosial senajan karo anak mah senajan dudu jebrale sing juriya deman disayang tapi sing dadi rabi ya subuh gledak loyong miang mangkate esuk balik ke tengah bengi kadang-kadang maghrib dau balik kanggo bibi-bibi panas saya tapi rong dinantian ketempuan juri sing dimomong awan lawan bengi sing diwanti-wanti ning Kisoma bocah ilang mendi parane benciro ya gawe mekel temen ning semak yen dah ya ketempuan kita oleh berdua ning bapak cileng kelingan dinane mangane biasane yen arep miyang yen arep lu ngawara ning semak mah juriya benciro we arepan ning pasar barang kieu wis rong dina mati bocah parane sampai juriya pegel Papa Rizky selalu sike Korea Papa Rizky kelingan Mima misal cerati anu namanya musik kabuk lanang musik kabuk wadon lawas rumah tangga wis puluhan tahun orang dua anak-anak pisan kalau pengen dua anak oli mupu oli nemu bocah beli normal idiot tapi dia eman bae disayang bae ning Kisoma
gila-gila dia. Bocah biasane krintel bae ning sor gendong. Iki ning ngarep iki, Bu. Ken malangka. Endi maning? Hai buat kita tahu anaknya kita balik. Aduh, tangga ning matur kesuwun pada ngapain? Barang anu dinaken durung bedak, durung liwat. Kok Nyumbang buat bangun rumah. Kian ko. Iya, ya wis kian mah. Sepira kedere, sepira bingung Ari wong durung ketemu, angel bulatane. Sebab bajuriah orang gulati barang mati. Manusia urip digulati ning pegagan, wonge anane jati barang ya blenak temu. Aduh, bok bae. Anak tangga sing berojak kabang cirong. Terus digawa balik. Oh kian masang bari liren supaya ngadem-ngadem pikir. Bok bae kakang Kisoma ki teka gawa kacung jaka bangcirong ketemu ning dedalan. Wis kita marapan alasan apa bae sing penting mas slamet dhewe bae. Ora kebenduning laki. Kian kanggo ngormati mama tuan rumah majengan dingin. Mama tuan rumah, mama kasta barang Mimi Casina. Wong sing lagi dadi ratu sedina raja sedina semoga sukses selalu. Uga kanggo kang kepor sing duwe anti bandit. Barang mamaku nek kedingling ketinggalan sing duwe wilayah pegagan. Uga kanggo mama lurah, mama ulis, mama bumi kabeh baik. Uga kalian jare anak mantan tuan rumah Mime Ajis, Mamai Ajis sing selalu standby setia ning Linggabuana. Uga lagi live streaming minangkane sing duwe Arya Production. Mimi Uut sing duwe Malang Sari sing golek kanggo Mimi Erika wong sing paling gembleng lewek. Uga Noktati Junti sing duwe Aa Chandra. Matur kesuwun. Uga kian saking mamae Andri separakan cak jaluk lagune iwak pada. Kian majikan nom Bapak Suwanda lan Ibu Casti, majikan tua Bapak Kasta, Ibu Carsina, jaluk lagune nyusupi weten. Anamane sing majikan tua Ibu Carsina sing duwe gunung. Gunung apa kini? Gunung Kidul tak Gunung Lor? Gunung Kembar. Oh, kita ketemu Gunung Kembar. Iya. Ibu Carsina sing duwe gunung. Jaluk lagune mana mene demen. Ya siji bae repot alasane apa? Mana mene demen pisan. Ya, repot Mimi Carsina yakin. Wong mana mene demen ku angel. Siji maning. Kena saking panitia parkir spesiale kanggo Mas apa kini Mas Ayeng uga mamae Apri jaluk lagune wadon selingan ken ki mau uje tulung-tulung jaluk diputer wadon selingane kanggo ngibur para panitia parkir sing kepanasan ambek semangat iya ngobenge. Oke kanggo kang kepor sing duwe anti bandit inang wadon selingan bayi wak pedane kok ya sayangnya anak ning guri. Kanggo sing duwe parkir semoga semangat selalu sukses selalu. Mama tuan rumah, mama kasta, ayo ibu tuan rumah najak majikan tua supaya anak gambare saking Arya Production.
Mama nopal sing masih butuh anak mama nopal wong manukan matur kesuwun. Aduh wis alhamdulillah Juriah akeh tangga sing pada seneng pada guyub nun engko aduh kamu sesek banget yakin wis enak lagi mau seneng-seneng begaduh selaki teka wis mlaku ayat duh ya kita menang apa jodohna karo wong kuwet ya boleh apa sih Kang kene dodok bapane dodok boleh tulis waris buat sendiri ditulis ke kawan janji mama timnya kelinya kenapa panas Kang beriku mata cok